sukses ya Ji untuk interviewnya nanti. Pak, Haji keterima kerja, Pak. Pak, Haji lulus, Pak. Beda masa, satu rasa. Sukun spesial baru. Nabi Ibrahim gak tahu bantah pangeran. Nabi paling sering bantah pangeran Nabi Musa. Ini pangeran lu seneng. Ya wis seneng wis ora tau keliru. Nabi Yusuf itu sithik wae gemrenjet iku disalahno pangeran. Masyhur kan Nabi Yusuf yang penjara bareng dekne mulai terkenal ahli penakbir mimpi utusane Raja Rono. Bareng utusane Raja Rono dekne iku duwe karep mumpung ana utusane raja titip. Paham napa? Titip. Aku kandakno rajamu. Nak ning penjara iki ana wong sing khubisa mazluman. Ada orang yang dipenjara secara dolim. Mau ono tok kalau baleni malih. Nabi Yusuf kan dipenjara ya karena tuduhan selingkuh. Fitnah lah, fitnah selingkuh. Kemudian suatu saat intinya rajaku mimpi terus enggak ada yang mentakbirkan terus singkat cerita pokoknya ada orang tahu yang ahli itu Yusuf dipenjara. Ketika ada utusan raja terus ikut utusan presiden, Nabi Yusuf itu setelah mentakwil mimpi bilang gini, bilang ke raja kamu bahwa di penjara ini ada orang sing khubisa napa mazlum. Lha iku pangeran tersinggung, tek tersinggunge pangeran. Mergo kowe iku nabi kok butuh makhluk. Kowe iku nabi kekasihku kok matur ning makhluk. Mulane pangeran marini utusan mau lali. Akhirnya fala bisa fisi jribita sini. Lali telalah mergo pangeran tersinggung, wong nabi kok ngeluh ning makhluk. Dadi ngono tok aku masalah. Napa ngono tok iku masalah. Iku wis dadi nabi ku yo repot, mana jare kondi iya, dadi nabi ku repot. Mergo barang kesalahan sing dilakoni wong biasa ora apa-apa, nek dilakoni nabi ku masalah. Ngono tok iku salah. Kuwi muni uskurni inda rabbik. Aku iku elingno, bosem iku kandhani nek ana ning kene ana wong sing dipen. Fa ansa syaitanu dzikra rabbih fa labita fi sijni. Bidah sini. Delalah gak kondo. Akhirnya raja ya ora roh tetep dipenjara. Wah, akhirnya Nabi Yusuf dieling karo malaikat Jibril terus tobat mboten matur kecuali ning panjenengan. Nabi Musa wali Nabi Musa iku pangerane diwarahi, tapi wong piye? Waduh repot. Pangerane diwarahi. Masyhur. Nabi Musa iku banjur wong Israel. Sa Musa nak kowe bar ngalahno Firaun tak kei Taurat. Dadi pangeran Nabi Musa iku secara gampangane wis gaul tenan. Guyon. Saya kena bar ngalahno Firaun tak kei kitab Taurat. Datang bukti Gusti ning turis Sina. Ya kok rono ya. Nggih. Arek rono dene wis ngerti nak kaume brengkel. Wah. Nah gua seksi Gusti, kok Israel mesti ra ngandel. Yo gua seksi, Sir. Gua seksi 70. 70 gunung turis Sina wis kok gunung Merapi nu gobedi. Nabi Musa yo mojok semua umi wae piye mojok tujuh terus muni iki aku entuk Taurat ae mulai. Terus wong 70 meneh. Kok enak saking bar mojok muni roh. Entuk apa? Taurat. Ora iso sah. Nek aku gak roh pangeran langsung yo mah. Pangeran gentenan tersinggung wong ora nabi kok pengen roh pangeran langsung. Lan minalaka hatta narawaha jar. Oh fa khodat humusa iku suamber bledek mati. Mergo pangeran tersinggung wong ora nabi kok kepengin roh pangeran. Mulane ki ndonga ati-ati hubungan mbek pangeran. Kadang-kadang pangeran tersinggung, kowe ora kekasih kok ndonga kecangkeman. Mulane ki ora usah ndonga, ya Allah paring ana wusul, kula muka safa. Ora nabi kok, ora wali kok ndonga kecangkeman. Ndonga ora diutang sampe aneh-aneh. Wong nak pangeran tersinggung perkara napa? Bareng sambar bledek mati kabeh. Malah Nabi Musa sing Gusti jenengan wis sepunti, tapi 70 iki tak jak ben dadi seksi malah jenengan patah ini. Tak seksi kula sinten? Uripi-uripi Gusti ini apa-apaanan. Akhirnya pangeran mesti turuti. Suma fa'asnakum min ba'di mautikum. Ya saya tak uripane diuripi. Demo iki nek bener. Napa ngaten Gusti? Jenengan uripi wong 70 iku ben tetep kula ana seksi niku to ngene. Kula pateni pisan wis barbaran gak nabi-nabinan wis. Dadi sekaruan. Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Terus atuh liku nabi ma fa'ala sufa men karo dene. Nak jenengan pateni mergo salah, salah wong goblok kaya jenengan pritungno. Ben wis. Jenenge wong goblok kaya mesti salah. Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Atuh liku na bima fa'ala sufa'u min. Karo dene wong bintu kok jenengan pikir terus. Ben wis. Tapi pangeran ya apa ya yo saya tak turuti. Terus dia ini nangis inhiya illa fitnatuk tudilu biya mantasya wa tahdi mantasya nuang
Mulane Nabi Musa itu nabi paling sering protes tapi sering riqatul qalbi. Atine wales Nabi Musa, tapi sering protes. Tapi atine wales, banyak figur sing ngene. Ewo semono Nabi Musa ora salah ro pangeran malah entuk kitab ya Musa ini stofa itu ka alanna si firisalati wa bi kalami fa khud ma atitu ka wa kum minasyakirin. Sa sus ngomel koyo ngono pangeran jek ini stofa itu ka alanna sik wong pilihan. Mulane Nabi Muhammad ku tau Pak takok Jibril ngene. Delok ning gone Bukhari ning hadis-hadis. Jadi Nabi Muhammad itu sasimu tahu tak kok malaikat Jibril ini. Wabah Nabi diliwati Nabi Muhammad itu gak gremeng kecuali Nabi Musa. Oh gremeng. Nabi Adam pertama ketemu di langit pertama. Marhaban bibni ya anakku paling ganteng paling pinter. Ya ditimbali pangeran ya yes. Marhaban bibni marhaban. Nabi Isa yang ngono marhaban biak. Kecuali Nabi Musa. Dia ini di langit sapapak. Papat bu lima. Barang Nabi Muhammad ngelangkai dia ini terus igung. Gusti ini aku sinter kok ngelangkai aku loh. Jadi paling greng. Ada orang junior ngelangkai kula. Ini gimana Gusti? Gak terima dari perko. Mulane awong Israel gak terima kalah be Islam. Nabi ne ora terima. Paham gitu. Wis gak terima. Sampai Nabi Muhammad ku takok Jibril. Lho ngene ku pangeran rapopo. Wong Nabi kok aman gremeng maksudnya protes wae. Terus jawab Jibril lucu. Innahu ya rohiddatahu. Pangerane sapal watake nek dibarno. Wis gak apa-apa, muga hemat muga kamar. Tadi. Tapi saya ku jos tenan. Lah sokae nek bungane pangerane kok kancane sowan. Lah Nabi paling gaul yo tes wong yo tau. Wes sokae nek urip wis gepenak wes.